pangapunten awit sedaya menika wonten ingkang kasebat isen-isenipun utawi wonten syarat lan sarananipun ingkang supados angger waget mboyong wujudipun kembar mayang punika. Wah, punapa ingkang dados isen-isenipun kembar mayang menika inggih menika Sekar manca warna kayu klepu dewa ndaru gedang mas pupusing cindhe ingkang dipun wastani kembar mayang sekembaran inggih Sekar Kalpataru dewa ndaru jaya ndaru. Napa kinten-kinten padha kangger sagah utawi saguh utawi purun awit menika wonten bebananipun wonten syarat lan sarananipun. weh lah kok yo pas tenan iki leh kumandhek to kene ketakok. Nggih. Saderepun lan werdinipun menika menapa Kyai? Isen-isenipun sampun kawula dene syarat-sarananipun wonten pinten perkawis. Tunggal sadak lawe padha bote. Dene syarat-sarana kang angka kalih Sri Pinanganten Sirat Maja sakloron kedah sami tresnanipun. Dene syarat-sarana kang angka 3 mbok bilih mangke sampun purna ing gati. Kembar mayang pinangka kangge njangkepi dhaupe Sri Pinanganten sekalian kedah dipun wangsulaken kondur wonten padepokan ngriki malih. Dene mboten cekap mangke dipun larung wonten saklebeting benawi agung. Tegese yen kono ana bengawan gedhe. Dene ora cukup diguwang ana saklebeting margi prosekawan tegese ana ing prapatan dalan. Kanthi niat-niat ingsun ora mbucal ora ngguwang wujuding kembar mayang nanging hambucal suker sakit sukertaning Sirat Maja sakloron. Muga-muga anak angger sakloron genya badhe lelemban gebyur wonten sakmadyaning bebrian agung muga-muga kalesa ing saged kawula aturaken nggih. Namung sakdenipun mbok bilih wonten kirang lalepatipun mugi diagung pangaksama. nggih menika Wiwi Hendra pramila saking menika kula nyuwun donga pangestu bilih mantuk kula saking mriki mugi-mugi manggih rahayu wilujeng ngantos dumuginipun papan pandokan kula meneh. Ingsun amung paring berkah pangestu marang jeneng sira kadang sak kabeh. Durung pangestu marang kita kabeh ya nggir. Amung welingku kang pungkasan ati-ati aja antela sing keri duga-duga digawa ya nggir. Iler-iler
Para pinisepuh sesepuh sumrambah sagung ing para tamu kakung miwah putra ingkang kinurmatan. Paripurna menggah hati acara panebusing sekar mangsa kembaran pramila daya-daya kalajengaken adicara dudukan. Dumateng panjenenganipun Bapak Sriyanto dalah Ibu Sulami kawula suwun lelenggahan wonten papan ingkang sampun pinanci. Pramila sumangga nyuwun mring Gusti Kang Maha Kuwasa. Mugi-mugi Bapak Sriyanto dalah Ibu Sulami nggenir amiwaha putra mahargya siwi asanti mugi anggayuh kamulyan. Sinarkara minangka purwakaning kandha suh Ardhata Pitana anenggih pundi ta nagari kang kaeka adidasa lan purwa minangka purwakaning carita inggih lumarapipun temanten kekalih Bagus Hendra SPDI dalah Sang Dyah Ayu Wiwi Widayati sarjana teknik wis kinanthi lumarap ngabjantara mring para pinundi kinanthi dening Sang Pujangga Bapak Haji Abdul sigra jumengku dumateng Rama dalah ingkang Ibu lekasing sedya putra kekalih nyuwun idi palilah donga pangestu dumateng Rama dalah dumateng ingkang Ibu Genera arsa lelumban ing madyaning bebrayan agung mangkono temanten sarimbit wis jumengku sumungkem ring Rama Ibu ing tembung manis duh Rama Ibu bekti kula mugi kunjuk Rama kula kang putra kekalih ngaturaken sungkem pangabekti Rama saha nyuwun donga pangestu dipalilah anggen kula badhe bebrayan agung Rama Ibu Bagus Hendra kalawan sira wong ayu Wiwi Widayati Rama Ibu wis lila legawa mula ing bengi iki ya ngger sun timbali para pinisepuh warga Gotrah meminta maing Gusti enggal tumuruna tumedhaing wahyu jodho jatmika ya nggih. Kula nggih Rama. Paripurna tamanten kalih genira sumungkem saha donga pangestu dalah idi palilah. Daya-daya Bapak Sriyanto dalah Ibu Sulami lekasing sedya harsa angudang anak Indonesia langgeng Wijaya manunggal preksa
Kawistara titisang temanten sarimbit sampun nyuwun idi palilah dalah donga pangestu saking Rama dalah ingkang saking Ibu. Pramila ing mriki Bapak Triyanto dalah Ibu Tulami. Lekasing sedya harsa angudang putra temanten sarimbit. Para pinsepuh sesepuh sumrambas agung ing para tamu kakung miwah putri ingkang pantes sinidarsana paripurna sampun kalenggahaken wonten ing kursi rinengga sinambi nengga donga pangestu saking para akan menggahadi cara atur pambagi ingkang dipun sarirani
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la asyhadu anna Muhammaduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min para pinsepuh, para sesepuh ingkang tansah kula takdimi, para pangemban ingkang tansah kinurmatan, para mudhut sareng putra ing para tamu kakung swamana putri ingkang kinurmatan, para wonten ing ngarsa panjenengan sedaya temben wawan pangandika karana piniji panjenengan Bapa Sriyanto sekalian kinen ngaturaken babaring gantha wudaring setya lekas wekasing gati ing kalenggahan menika. Purwakane ngatur monggo panjenengan sedaya tansah kula dherekaken ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang Maha Agung kanthi sih wilasa berkah kang rumentah dumateng panjenengan dalasan kula sahingga saged makempal kanthi kapayungan karharjan boten wonten alangan satunggaling para tamu kakung swamana putri ingkang tansah kinurmatan. Ing wiwahan menika panjenenganipun Bapak Sriyanto sekalian lumantar kawula ngambali ngaturaken sugeng rawuh kanthi bombonging manah kasuwun kanthi lelenggahan mardu mardikaning penggalih. Wondene lekas wekasing gati ing mriki badhe kula aturaken sanadyan panjenengan sedaya sampun hanguwuningani awit sampun kaserat wonten ing Kintakawara punapa dene Jawilan nun inggih netepi darmaning asepuh panjenengan Bapak Sriyanto dalasan Ibu Hamiwaha Siwi Hamisuda ngentas pitulus putrinipun ingkang asesilih Wiwi Widayati pun kalaksanan daup kalian Hendra sarjana pendidikan Putra Jalu Panjenengan Bapak Haji Samin wonten utawi pidalem wonten ing Sidrap ingkang sampun kalambaan ijab kabul kanthi miturut satataning agami kanthi lancar boten wonten alangan satunggaling punapa. Pramila ing menika panjenenganipun Bapak Sriyanto sekalian mugi-mugi temanten sarembit anggenipun ngebyur ing bebaran enggal saged antut runtut begya mulya sambada kang jinangka basuki kang KST sageta pikantuk barokah dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Para tamu
pelaksananipun pawihan ing kalenggahan menika saged kalampahan karana sih pembantunipun para sanak kadang pawong mitra tangga tepale langkung-langkung warga ing mriki pramila panjenenganipun Bapak Suryanto mboten saged mangsulaken karon lahir Syekh kadarman panjenengan sedaya mugi-mugi ndadosaken amal kesaenan. Para tamu, para rawuh sedanipun inggih budidayaning manungsa kirang sampurna panjenenganipun Bapak Suryanto lumantar kula mbok bilih anggenipun nampi karawan panjenengan sami kirang aruh, kirang gubuh, kirang tangguh tansah nyuwun agunging pangarsama. Boten katalumpen dumateng para muda karang tumaruna mbok bilih anggenipun nawung krida halaladi wonten ing ngarsa panjenengan sami kirang subasita tansah nyuwun lobering pangarsama. Ing wasana pepuntanipun arturipun panjenenganipun Bapak Suryanto mbok bilih kirang bojo tuan krama tansah nyuwun agunging pangapunten sak kata-kataipun. Saking kula minangka talanging basa kiranging nuju pramana awit kawula ageng lenggana kiranging seserepan kawula tansah nyuwun agunging pangarsama. Bebilih mekaten wekdal kala wangsulaken dumateng panatacara bilah taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna menggah adicara atur pambagya harja ingkang dipun sulih sarira kadang kula sepuh Bapak Sulistiono SE sarjana ekonomi kanthi wijang gamblang tan kirang ing tata krami dalah sastra basa. Pramila ing mriki paripurna menggah adicara midodaren saking kula mbok menawi kirang langkungipun anggen kula matur tansah nyuwun agunging samudra pangaksami. Ingkang salajengipun kawula sumanggaken Mas Bangjo Legok minangka sesepuhipun Nyukalista. Pramila wekdal suwasana kawula sumanggaken cekap semanten saking kula. Akhirus salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Truk. Nggih matur sembah dumateng panipun Raga Kang Mas Ipong sampun kabar menika wonten ing dalem menika langsung kemawon lajeng kewala sanipun campur sari kalista sangge miyak sepi ing sasana saged regeng wonten ing dalem menika kula tansah maturaken matur sanget dumateng panjenengan Raga Mas Ipong. Nggih Legah para kakung miwah putri satu bagyo kawula nderek ngaturaken inggih menika badhe selipur sesarengan campur kali walista maliki atur dumateng panipun para kadang-kadang para pinispuh pemudyan sepuh inggih menika badhe kelawiti inggih menika sesarengan campur sari kondang ingkang sampun wonten Makassar Jalan Dakwah nomor 10 sakmangke ingkang badhe ngersakaken langsung kemawon hubungi Kang Mas Sukar nggih saged Mas Setugi nggih mboten napa-napa nggih. Monggo langsung kemawon salanipun panapun Diajeng Ayu Ega Sanjaya. Nggih menika dawuhipun ketua. Iya. Kang Mas Sulis pokoke aja ngantek lewat jam 12 ya.
diaturke. Heeh, Luk salam sik, Nduk, Cahyu. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Ibu. Sugeng dalu sugeng midhangetaken campur sari New Kalista dari Jalan Dari Dakwah. Jalan Dakwah nomor Dakwah. 10. Ya. Niki napa digarap Sragenan napa langgam rumiyin? Monggo kersa Master napa Mas Margono. Monggo bapak kula tak kek. Monggo Mas Setu ngrencangi riyen gen regeng gayeng. Oh, dereng riyen yes. Diparingi bawa atau enggak? Bawa Kang Mas Agus monggo Nggih. napa iki sing marai gayeng. Monggo Kang Mas. Monggo. Jumeneng Bapak. Kang Mas monggo. Iki ya. Oh, kok seneng sing kuwi ta. Iya. Seneng sing enek buntute. Seneng sing enek buntute. Nggih. Lambemu iki jare. Lambemu, kowe aja manas-manasi aku nduk Eka. Ora bapak. Sampluk mawut iki. Iya iya Wedi iya. aku. Sepuh ki ora ya kesinge. Tapi ijik Onderdile isih order dile ijik normal. Percaya aku, percaya. Cobi nyuwun dedenganipun Mas. Apa? Bawane apa Nduk Eka? Monggo kersa Pak. Lali janjine apa? Nggih, monggo. Ya, lali janjine disragenke. Digarap langgam sak pupuh, engko sing sak pupuh dikendang miringke. Nggih. Enak kok dipangan karo miring. Nggih, penak. Sapa wong sing ora gelo rosliramu Eka kang dadi tresnaning ngati janji ngajak mlaku dolan menyang pawang mangu tak enteni nganti lingsir srenge ngene sapa wonge sing ra gelo kadung dandan diekara teko lali janjine katur nah, Halo, halo. Iya. dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak nang taman mangu nganti lingsir
srengenge ana kene aku nunggu kowe ngawan Solo tak SMS rambalasi yen di telepon malah pak pateni mangkal aku ana apa wae lali janji ini kandhane alasane mangkel aku sapa wong sing ora gelo kadung dandan sliramu ora teko dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak nang tawamanmu nganti srengenge ana kene aku nunggu kowe janji kandhane alasane mangkel aku sapa wong sing ora gelo kadung dandan sliramu ora teko kentung tungken tak kendung apik ya ngerti bokone kuwi kandhani kae jan wis ndang ijo cacane kowe ning ngendi gelagatmu sajak jiwani
kanca jroning bebrayan kebae panggoda kebae panggoda bebasan wanci pangong tanpa apa petang janjat karina asa wong ayu kok aja bingung tumawa satanya anjeto kaya wong kelangan itu jelek-jelek wetasane burung tak sebut bareng siramu engko aja lali janji prasetyaku matur sembah nuwun. iki panjak iki rada edan kon munggah pisan kas malah di Bu jan Lembayaran gue godong. sekolah sampai kelas 1 meteng Sapa? kowe Lah hobi ya. meteng hobi wala jangkrik Wayahe, wayahe. monggo